KDRT ku keluarga darurat titik kena tembeling. Tutup wes, sing penting gak tutup usia kok. Aku sik kate adu PT. Lah iya pil dacil, pemilihan hewan arisan kecil. Mbak. Apa Om? Terno aku wes kawanen. Waduh, iku lho gawan sepedaku dhewe wes. Gendeng ta ya apa ngaku gak iso sepedaan. Tuntunan lek gak iso sepedane. Waduh, doa ya guyon ayo terno. Lah sing nunggu warung iki terus apa? Waduh, tutup dilu, mak nandi sih? Metu sean. Tutup wes, sing penting gak tutup usia kok. Ngawur. Sup. Apa dong? Tunggu warungku sik. Aku sik kate adu PT. Adu PT gak kok PT. Wong sing adu PT wong-wong aku kate adu nasib. Alesane tunggu ono sik kok. Iya wis ndang budal lo. Loh, kok Riko sing dodol magang ah? Magang patakmu wong aku dikongkon nunggu warung. Walah ya gak apa-apa timbang nganggur. Aja longgo kon. Lah lha apa sih wong longgo ya bokong-bokongku dhewe. Ora masalah iku, tungguin warunge aku tak budal adu PT. Wong kok liyane adu PT, paling ya oleh ceker. Dapak wong oleh gulu kok. Tekon piye? Keterang gratis sekolah iku lho. Akhire saiki gak mengganggu hari-hariku arek iku. Iya, mari hari-hariku sing diganggu. Lah nandi Supri? Adu PT, emak nandi sih? Pil dacil, Mak. Hah? Gak keblinger aku gulune melok pil dacil iki. Lah iya pil dacil, pemilihan dewan arisan kecil. Iso ae rek lek gak singkatan tak pikir lah dai cili ta. Dai tuwek iku sing yo. Awakmu ora kuliah ta? Emoh aku kuliah, te njaluk leren. Lah opo? Utekku iki lho sing gak mampu. Pusing sumpah. Lek ngitung duwe ae kon gak pusing. Ya beda lek masalah duwe, wong duwe iku kunci kehidupan. Iso ae kon iku. Loh, opo Cak? Aduh. Dicocok PT kok bundas kabeh. Lah, cucuke PT iki kok lincing men kok iso koyo ngono? Aduh, lara kabeh. Sik, anu ngono tak jebukno kapas. Sik sing anteng. Kawendeng, lah pitike iku kok kereng men. Apa Riko sing terlalu lemes? PTM men paling. Nduk, Loro. Tak pikir gak loro. dikandani mari ki aja adu PT, menisan adu domba kono lho. Wong kandhani kepingin kok. Kon iki jan bodoh dikandani aja dipenek kok. Halah jeje ae wis menisan. Loh, lah kok wis mulai? Wah, bolos mana ya kon? Aduh, isin aku. Apa? Data saiki dina Minggu, tak pikir saiki dina Senin gerbangnya tutup. Sampeyan niku ya ngono, Mbak, gak ngiringno aku lek saiki dina Minggu. Wong aku dhewe ya lali kok. Durung tuwa wis pikun. Lah, daripada Riko wis tuwek malah dicucuki PT. Tak mulai wis aku tak gawane cek waras. Digawa nandi? Nang dokter lah. Dokter apa? Dokter sunat takon ae. Mbak, Apa? luwe aku. Luwe ya mangan. Ya ngerti, ceplokno aku ndok setengah mateng kate topping uyah, Mbak. Aduh, kon iku jan ngrepoti ae. Timbang ngarepno aku tugas. Ya wis tak ceplokno lek tugas sik dhewe iki lho, pinter arek iki. Apa saya kok koyo wedi lek ngurusi PR ngono? Engko kan ngerti dhewe, sik tak gawe ndok. Ndi PR-e? PR matematika amen iso soalnya biasa aku njaluk rombak wonge muring-muring ae. Ada kecil lek gawe aku. Wacan soalnya. Aduh, dokternya tutup. Lah sampean dokter endi?
Dokter hewan. Ya apa sih? Lah kan bener aku dijojok PT nang dokter hewan. Sampe napa Ocak wae plus on kakek enak. Kelas one makmu wong dijojok PT kok. Ya lemah dijojok PT ngono, ndane dijojok singo. Karepmu. Ki lho Dok ya. Lah kok mateng kan aku njaluk wis setengah mateng. Adem ploken timbang kon sing tamplok. Beh, kuwemeng si rasane. Mangkane mari ki aja adu PT. Wong adu PT ku lek mati, ben matine dicucuki PT. Mosok iya, ambek irunge dirbone ulune pitik. Sing genah. Kandhane kok apa meneh khusus sampean kain niku kudu kain kafan. Terus Dibuntel ambek kulit PT, enak iku lek digoreng dadi kulit crispy. Mbak, Apa? nah iki ndoke kok wasin men saya pengen rapi ya. Iku mang uyahe numplek, mangkane kasinen. Hei, Apa, Cak? awakmu wis gedhe ngene gak duwe pacar ta? Golonganmu lho wis munggah kuwade. Wong aku pingine munggah amben ora munggah kuwade. Iya, sampe lho wis tuwek lho bojone mek siji. Gendeng ae, mosok tambah umur kudu tambah bojo. Ya mbok menawa. Wong saiki ku zamane mariage is scary. Apa iku artine? Artine iku pernikahan itu menakutkan. Lah bojone demit ta kok menakutkan? Ya gak ngono maksude. Lek rabi ku pasti ana penak gak penake. Iya, durung maneh lek KDRT. Apa maneh KDRT iku? KDRT ku keluarga darurat titik kena tembeling. Lah, bojomu petinju kok nempeleng? Susah lek jelasno nang wong vintage. Wis mari aku, Mbak. Ayo urun aku. Ya wis wacan soale. Loh, kok tulisanku gak genang ini? Kualik bol dobol bukumu nyo. Oh iya, Ibu membeli telur 5 butir. Ia ingin membuat telur ceplok untuk sarapan sebanyak 3 butir. Berapa sisa telur Ibu? Ya gampang, 5 kurangi 3 sama dengan loro. Sisane loro. Ya gak iso wong ibuke dhewe nyeplok ndok telu gragas iku jenenge. Lho sih, ngerti dhewe modele lek sinau. Ya kan soalnya cek ngono, gak peduli buke atau mangan ndok piro. Sisane ndoke loro. Ya gak nyeplok siji ae gawe ibuke dhewe, berarti sisane 4. Cukup semuanya diam. Jawabannya iku 0. Hah? Kok iso? Iya, lalek ndoke api kabeh, lalek kabeh bosok. Oh iya ya, pinter. Asline iki Riko, tas gawe soal sing keliru iki. Weh, saiki soal kedua. Andi memiliki 10 bebek, 5 diantaranya berada di sungai. Berapa sisa bebek yang berada di darat? Ngene lho, ana 10 bebek. 5 iki ndek kali. Sisa ya 5. Ya salah, ya lek bebeke iso berenang, lah lek gak. Karepmu, lereno wis menison. Tak meneng ae. Wis tau aku lek masalah ngadepi arek ruwet ngene iki. Hei kabeh, semuanya meneng. Jawabannya iku 0. Kok iso? Lah di cendel kula nomah iku bebeke didol kabeh, makane tadi 0. Nah, ya iku lo bener, didukung ambek bukti nyata. Karepmu. Iya lek Andi sing ndek maksud Andi cendil. Lah lek Andi cendol. Cendole apa maning gawe cendol dawet payuh ya seger. Rusak kabeh wis ayo ngalih. Cendole apa maning gawe cendol dawet payuh ya seger. Dibuntel ambek kulit PT. Enak iku lek digoreng turu. Dibuntel ambek kulit PT. Enak iku lek digoreng dadine kulit crispy. Mbak, Apa? iki rasane Ojo cepet-cepet arek aku sumber om. Dibuntel ambek kulit PT. Terus wis yo. Ya langsung. Dibuntel ambek kulit PT. Enak iku lek digoreng dadine kulit crispy. PDM main paling. Aku mau kepingin Sandi. Mas aku. Oh iya. Mau kepingin kok. Tuh kon kejar bodoh.